dine desa ing Jawa Tengah manggon ana wong nom karep bune Mbok Mila bapake wis sedo nuno masing jenenge Jakarta Rup. Saben dina Mbok Mila lan Jakarta Rup nandur pari. Ing sawijine bengi ing tengah-tengah turu, Jakarta Rup mimpi ento bojo bidadari sing ayu saka kayangan. Esuke Jakarta Rup lagi ngelamun mesen dhewe amarga isih mbayangke impene banjur teko Mbok Mila nyedhaki Jakarta Rup. Oh anakku, kowe lagi ngopo? Ora apa-apa, Ibu. Banjur teko Pak Nanu sing duwe sawah. Mbak Mila lagi panam berlaci. Aku belum mau tunggu terus. Aku ngono. Aku ngerti. Aku ngerti. Aku ngerti. Kalau maksudnya para Mila ini seneng. Seneng amar gelar sepati kue. Bocah wadah sing ayu lan sopan Mbak Mila. Atau rumah kaya. No, mana nih. Iya, jangan taruh apa kue. Dengan bisa dihati karo laras mati. Mboten bu, matur nuwun. Kulau tan sepi datang ibn kulau wingi. Apa ini? Aku udah jadi sing ayu. Tidak dari kedayan ing negara swarga ing kerajaan ing tengah kulon ing kerajaan ana 6 putri sing ayu-ayu jenenge nawang merah, nawang hijau, nawang biru, nawang kuning, nawang ungu dan nawang ulan sing duh anak-anak menika saben gedhe lan ayu. Oh mesti ratu sing biyen bapake. Mune kraton kayangan banter banget di barang gedung kos. Sawetara waktu udane mendeng lan awane resik man. Ing pukasan pelanggan akhirnya bisa ubah nanging sirah aku mangso kuatin dari manggon ing kelompok dari bisa main di sapisan iya betul napa-napa ratu anggar putri-putri pinaringan. Babi gitu.